sini. Yo, punyai. Reng, punyai, Reng. Punya ya, Reng. Mi. Mi. Sampe mriki ulang apa, Mi? Mi, sampe mriki ulang apa, Mi? Jawabe ayu. Ayu. Wis ro lek pian ayu. Yo, mosok pian ganteng. Yo. Kurang-kurang arek kuning. Arek kuning. Ayo, sing durung sunat sapa? Aku. Yo lek sunat nanggap anu ya gak apa-apa ya. Iki. Ya, tak takoni sampeyan mriki lan apa sunat. Lah iki berarti durung sunat. Langsung kok nyanyi. Enggak, bisa enggak. Pintar nyanyi. Jenenge sapa sih, Dik? Ayu iku jenenge. Ayo, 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 ini kau yang ingin ini rek rek uji, rek uji, rek uji jelas ke MC uji. Udah sekolah lagi. Oh, sudah sekolah, sekolah Daud.